Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan sansaya gentur anggenipun sembayang, ndedonga lan bangun relasi intim pribadi personal kalian Gusti piyambak. Sembayangan menika penting anggenipun kula panjenengan sansaya mbangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem. Kados simbah-simbah jaman rumiyin gadah mantra sing yen dirapalke diucapake menika nuwuhake daya kekuatan sing ngedapi-dapi. Mbuh kuwi iso marai wong dadi mari saka penyakite, saka gerahe. Mbuh kuwi iso ndadekake wong duwe kekuatan fisik sing luar biasa sing ora saklumrahe. Mbuh kuwi iso mentransfer kekuatan marang wong liya. Menika merga ngrapal mantra. Ananging temtu boten namung sekedar ngrapal. Mantra menika nggih diyakini, dibatinake ana ing diri pribadi kanthi laku prihatin sing tenanan. Mbuh poso 40 dina 40 bengi utawa 3 dina 3 bengi terus yo nglakoni maneka warni upacara tapa kungkum ngalong lan sapanunggalane sing tujuanipun sansaya pitados sansaya yakin bilih mantra menika estu yen manjing ana ing diri pribadinipun lan diijini dening Allah Kang Maha Kuwasa bakal dadi srana kanggo nggayuh kawilujengan minimal kanggo perlindungan pribadi. Kula sok-sok nggih ngayati sembayangane awake dhewe marang Gusti yen estu tenanan menika nggih ndayani iman kapitadosan. Awake dhewe ya bisa ngadepi maneka warni tantanganing gesang kanthi setya kanthi tatak tetek titis. Lan ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan tentu sacara mirunggan kados pundi mbangun gesang sembayangan sing gentur, sing sansaya lebet, sing sansaya serius, mijikake wektu mligi kanggo sembayang ora disambi-sambi werna-werna. Nah menika laku tapa sacara modern yen simbah-simbah rumiyin kan mengasingkan diri, mbuh mlebu guwa, mbuh mlebu hutan, pokok men papan-papan sing dianggep wingit saengga ora keganggu wong, ora keganggu perkara masalah, ora keganggu werna-werna. Mangsa prapaskah nggih dados mangsa mirunggan wonten ing pedoman perayaan Paskah dan persiapannya. Mangsa prapaskah nggadahi kalih peran kula wacaaken. Masa prapaskah mempunyai tugas ganda mempersiapkan para katekumen dan kaum beriman untuk perayaan misteri Paskah. Para calon diantar oleh perayaan pendaftaran, oleh perayaan tobat, dan pengajaran untuk menghayati sakramen-sakramen inisiasi. Kaum beriman harus lebih rajin mendengarkan sabda Allah dan mempersiapkan diri dengan tobat atas pembaruan janji baptis. Nah menika fungsinipun mangsa prapaskah kula panjenengan sing sampun baptis kaajak sansaya luwih tekun anggenipun mirengake sabda dalem lan sembayang. Nah, mugi-mugi kula panjenengan mlebet ing sekawan dasa dinten mangsa prapaskah sampun miwiti anggenipun langkung tekun mirengake sabda dalem lan sembayang.
Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 7 ayat 7 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, nyenyuwuna lan kowe bakal diparingi, goleka lan kowe bakal nemu, tothok-thothoka lan kowe bakal diwengani. Sapa ta salah sijimu sing menehi watu anake sing njaluk roti? Apa ula yen njaluk iwak? Selagine kowe wae wong ala bisa weweh sing murakabi marang anakmu, mendah ramamu ing swarga anggene rena maringi sing prayoga marang wong sing nyuwun. Kabeh wae sing kok arep-arep ditandukake wong-wong marang kowe, iku tandukna uga marang wong-wong mau. Iku isining kitab angger lan para nabi. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng para murid Gusti Yesus paring pengajeng-ajeng sing ageng yen para murid purun sembahyang kanthi tekun, kanthi gentur, kanthi setya. Menapa kemawon ingkang dipun suwun bakal diparingake. Awit tumraping Gusti prinsip sing kedah dilampahi, sing golek bakal nemu, sing tothok-tothok bakal diwengani, sing nyuwun bakal diparingi. Mila mbok Allah menika pirsa samudayanipun lan langkung pirsa menapa sing dadi kebutuhane awake dhewe. Awake dhewe nggih dikersakake andhap asor nyuwun apa sing awake dhewe butuhake. Awake dhewe ya diparingi kesempatan berjuang golek. Nah saking mriku lak ketinggal Gusti mboten bakal paring iwak ning maringi pancing. Yen awake dhewe nyuwun dhuwit, Gusti mboten bakal maringi dhuwit ning awake dhewe kudu berjuang ngupayakake piye carane iso nampa dhuwit. Mbuh kuwi kanthi golek gawean, mbuh kuwi kanthi mengajukan proposal, umpamane gerejane nembe bangun kados paroki Jetis nembe bangun anggih kedah pados. Mila yen Bapak Ibu pengin mbiyantu dedana wonten ing paroki Jetis, monggo kula estu ngaturake panuwun. Sithik ora ditampik akeh saya pikoleh. Mangke kula caos siling utawi kuiris yen Bapak Ibu kersa mbiyantu anggenipun paroki Jetis bangun gereja. Lan Gusti ugi paring pitedah bilih Hyang Rama menika langkung sae tinimbang bapak-bapak sing ala, sing temtu ugi boten tega yen putrane nyuwun roti kok diparingi sela, nyuwun iwak kok diparingi ula. Boten wonten ing atase tiyang sepuh utawi bapak-bapak sing ala wi maringi sing paling apik kanggo putrane, apa meneh Allah Hyang Rama. Menika keyakinan sing ditanem dening Gusti Yesus dumateng para murid dalem. Mila nggih sembahyang sing gentur lan yakin Allah bakal maringi. Mila kula panjenengan kaajak supados wonten ing mangsa Prapaskah menika monggo bangun kebiasaan sembahyang, ndonga
ing ngarsa dalem Gusti, mbuh kuwi mung semenit, 5 menit, 10 menit, setengah jam. Aja cethil anggenipun mijikake wektu kanggo sembayang ing ngarsa dalem Gusti. Awit menapa Gusti sampun maringi wektu kanggo awake dhewe. Gusti sampun maringi kesempatan kanggo awake dhewe. Mosok mung balekke sithik marang Gusti kok mengeluh, kok cetil banget, kok pelit banget. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.